nong neng nong neng nong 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 neng Dik melaku piye to tujuanmu kuwi lah kok kono anak kucing iso metu kok wis mburi iki bedas sing rusak kowe wis kowe iki kok kono hintoy kok kono buntu aku mbalik rene iki ora usah mikir buntu Duk kowe hei sampai ki nom kok iso sampai ki nom kok iso ayo jajal lho Trik kalem nyapi-api nyapo kok Duk le lah anak kowe produksi dari otot kamu kamu mau apa kamu tidak boleh kamu harus ayo pergi kamu harus pergi Banyak iku. apa hei Pindah. aku tak dadi bapak ya Ganti. Piye to Mas iki lho? kulon kutha tulung ngagung Iki banyune mili mangidul katondo Kosena beboyo banjir Aturan kedukulan Sekolah bisa adile Selain dikul pamatane Biyen barang rawa Saiki dadi kota bisa bisa akhirnya Neng loik Lek yu memenga Wong ayu namamu siapa? Ngociu Ika Kusuma. Loh, iso basa Cina lho cinten. Ngono. Oh, jenengmu Ika Kusuma. Nggih, Romo. Lai cuwi hai pintoa. Omahmu ngendi? Ngono lho. Ngokiu hai Ngujang Tulung Agung. Oh, Ngujang. Rumahmu Ngujang Tulung Agung. Hai maikan, yi chung bui ya. Hutile yan mai tau peng lah. Haya. Ijum kui bukena. Oh, bener dekat lokalisasi. Nggih. Oh, berarti gandeng karo lokalisasi omahmu, Nduk. Nggih. Temboke ngene gandeng. Nggih, teng temboke niku wonten bolongane ngoten lho, Mo. Oh, berarti kowe nginceng ning ngono. Nggih. Bapakmu dadi RT-ne Ngujang ya. Nggih, kula niku bendinten nyateti daftar hadir. Daftar hadir sapa? Nggih, sing tumbas gethuk niku wau. Mo. Rungokno suarane kok kene banter kuwi krungu ora kupingmu nek ra penak iki.
Nang swara kaya ngono meneng ae. Dadi nyateti daftar diri sapa? Daftar hati ingkang tumbas gethuk. Mau daftar diri tuku gedhok. Nggih. Jenengan purun gethuk. Gedhok apa lho kowe? Kowe jen lambimu nyeromoh bae kowe. Benjing lek teng griya kula dudohi namine gethuk. Oh, Nggih. enak ya dodol gedhok enak ya. Ya kapan-kapan tak golek gedhok. Nggih. Aku pilih gedhokmu timbang gedhok nek. Lho. Dalange nyeromoh. Iya ora nyeramo. Ya saiki aturno ya. Aku pengen sampean nyuwara. Nyuwara Asmarandana. Mengko bar perkara kuwi tembang sing sing sipate sigrak. Asmarandana. Nggih. Anjasmara. Sing tegas to gender tintingane piye to? Banter ya tintingane. Kabeh. Anjasmara hari mami ana pundutan tembang lestari aturna. Nggih. Nah, awake dhewe iki mung kari ngladeni kok. Apa sing dipundhut tembange ya? Ya, ora coba tembangno. Enggak, Mas.
Yes gitu. Kowe kaya basa Cina to, Ndang. Nggih. Emang basa Hongkong. Hongkong nggih. Oh iya iya. Nggih. Ya kok Erawati konsen. Kowe kono lunga. Nggih, si Rama. Iya. Si. Sugeng dalu Jeng Nandasari. Ni hao Romo. Apa iki? Halo Romo. Oh, no. Aku mang mari maca ora. Berarti sing iso basa ki anu Ika dudu aku. Niai halo. Ni hao. Halo. Ni hao. Nggih. Apa liyane apa isomu? Nggih. Wan An, selamat malam. Oh. Kulo kan sering nonton drama Cina, terus nggih paham. Iso tenan opo piye? Napa? Iso tenan opo piye? Engko tak tes ra iso. Yi dian. Hah? Yi dian. Apa iki? Setetek. Seketek-seketek. Sedikit. Wow. Ya. Si. Bareng tas dadi bintang tamu ning party aja ketara sumringah. Wah. Karo jumeneng ngono. Mboten disepati. Gambyong, sepate gambyong kae. Njaluk gambyong yo kenek, Banyuwangi yo kenek. Masem sing apik ngene. Oh. Sing kopian. Setenendra prajaning Sri Bumantara kandanging aplak beksane lagak kang edi Tenan. Kula niki bangga kalih murid kula siji niki. Nanda niku kula ipuk-ipuk wit kelas 6 SD, ya nak ya. Nggih. Papat. Nggih. Kelas papat zaman semono ki. Oh rambutmu lengone sik lengo klenthek kok. Elingku lho kowe. Ge ireng ngoten to. Ya peteng dedep ngono wong kowe ya ireng kok mbiyen ki. Putih rak keri-keri iki. Ning kan manis. Ya lek perkara ayune aku percaya. Gede dhuwur dadi sampeyan niku kena diarani wong wadon lencir kuning ya kena, wong wadon blengah-blengah ya kena, wong wadon bombrong ya kena. Ngerti kowe? Mboten. Maksude bombrongi wong wadon nek bombrongi ngene lho. Kabeh sarwa milikke. Oh. Pundake Raju Mas. Payudara ya
Mboten wonten. Payudara ora kowe. Nggih sumerep. Payudara ki ya nyenengne di sawang ngono. Nggih. Bangkeane nyenengke, bokong-bokongane apik kuwi wong bombronge apik kabeh. Oh ngaten nggih. Lek lencir kuning iki tertentu. Lek lencer kuning pripun? Kowe iki ya bombrong ya sedet. Cah wedok punel iki ya kowe kuwi. Ngoten nggih. Dadi wong pengen ngepek bojo kowe iki akeh banget. Mula kowe nek golek bojo sing ati-ati lho ya. Mengko lek kowe urung ngomong bapak perkara dina kelahiran berbahaya. Ngoten nggih. Loh, kelahirane bojomu apa kowe apa? Temu kleru bar rumah tanggamu tek masa depanmu. Oh, nggih. Tak hitungi sik. Ndas-ndasane wong lanang sareng nglabi kowe iki tak deloke sik ngono lho. Berarti ndas sing ngoten niku nggih wonten maknane berarti Promo. Apa nih? Wonten artine berarti Loh, nggih. ndase wong lanang kan loro to. Siji ndas sing duwe utak, siji ndas sing tanpa utak. Lah niku sing tanpa utek niku kudu dari Kuwi semerep. makone ning ngesor, kuwi ceromoh diarani ceromoh. Dadi sing duwe pikiran iki kena ditonton saka bathuk ana pangarasan. Oh nggih. Toko alise ketara, teko ciri kening ketara, Bathuk. teko mripate ketara. Wong lanang iki tanggung jawab apa ora? Oh. Kene iki aku seru. Wong lanang sing ning kene iki kabeh tak deloki. Kowe iki apik kabeh lek iki. Sing ngolo. Ndenek elek ndenek iki. Sing pas ning kanan kuwi apik kabeh ngono. Nggih. Ngono. Romo menika kula ngaturaken selamat memperingati hari ulang tahun yang suci maco Tian Sang Singpo yang ke-1066. Semoga keberkahan, kedamaian dan kemakmuran selalu menyertai seluruh umat. Semoga perjalinan persaudaraan selalu terjaga dari generasi ke generasi. Oh iya. Xie. Apa sing genah to lek mau ngomong iki? Xie. Terima kasih. Oh iya. Nggih niki. Apa sing arep aturne apa nek kuwi pernah ro critane? Kula anu lho niki wau, Cece. Call me Cece. Apa ya? Cece niku Kowe bareng dadi bintang tamu omonganmu aku malah rapati iso nampa to. Cece niku lek artine napa nggih kados kakak. Apa? Perempuan sing anu napa wong Cina ngoten niku Cece. Panggilane iki Cece. Oh. Cece. Ya. Cece. Gacekane ane malah. Nembang nggih. Nembang apa? Kowe iso nembang lagu Cina? Sagete nang namung kedik. Contohnya apa? 好想好想好想好想 Sik, nadane piro? Nak namung niku tok isone limbar ini mboten semerep kok. Lah kono kok dadakonane lek mek urisane ngono san tok. Jele ya. Sing penting kan nek semerep. Ya ro terus lo. 好想好想好想pun nyare mboten semerep. Niku soalnya kula mireng lagu niku kawit kula SD. Dadi sakniki nggih supe. Ngapunten nggih. Nggih. Benjing nek pun ditanggep malih kula apalne saestu. Ngono ya. Nggih. Iki arep ditimbali ning Sumber Agung karo Susandra. Nggih teng Klenteng malih. Oh iya no. Wah. Klenteng sing tak sebutne sing kirim paket rene iki mau no. Oh niku. Oh. Kowe kabeh ngundang. Niki sedaya niki. Lha iya no. Wah. Kowe diplanjeri karo Bu Susandra kabeh kok. Nggih. Kula apal nih benjing nggih. Tadi kita terima kasih karo Pak Bambang. Matur sembah nuwun Bapak. Pak Bambang Sucahyo. Nggih. Terus panjenengane Pak Singgih iki sing kagungan Cemerlang. Cemerlang Toko toko. Cemerlang, ya. Nggih. Biasanya kula belanja teng mriku mboten wonten diskon ya, Pak. Lho, kowe kok ya nek ngebela Pak Singgih Pak dhisik. Singgih riyen. Oh, berarti lek mriku ngebel Pak Singgih riyen. Pak Singgih iki jenenge Cina Li Cheng Sui. Li Cheng Sui ngono. Dadi kowe arep blonjo ngebelo dhisik.
Lah lek Pak Bambang itu toko cahaya. Oh, nggih. Terus enekne Pak Agung mau toko apa? Lali aku. Dalam jahit, mesin jahit. Wah mesin jahit. Nggih. Luar biasa Romo nggih. Terus kowe arep ngaturne tembang apa? Napa sing breng-brengan? Langit katon biru. Lawas. Ora kowe bengok sik nggih nembang nggih penghantar ben awakmu seger sik ngono lho. Wong mriki niku mboten semerep niku Romo. Semerep sing wotak ngoten niku. Apa lagune apa kowe? Nggih sing terbaru. Contone? Denok. Apa? Nggih nggih, denok. Dinok gandul redem ya. Dinok gandulan ning ati duduk kuwi. Senes sing Denok terbaru. Aku malah mendo suwi-suwi. Ora bakal cukup lautan mangsi ngukir indah ayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunan aku nyeritake gedene rasa sayangku. HP-an lho jenengan iku mboten nyimak lho Romo. Aku iki fotomu pas bukai hani karo awakmu ngene kene. Malah scroll TikTok ndalang scroll Mbahmu ora iki lho metu dhewe lho. Bah, ngoten nyanjangi yogane sindene ra nyekel HP. Kono nyekel HP dalang lho Mas. Ndenggelmu aku nyekel HP pas arek iki mangtok lho ngono. Niki nggih Romo. Oke. Oke, spesial karo kagem musik sedaya. tanpa gamelan. Nggih, kenging sampean gamelan sedidik nggih. Sik, kowe denge mambingi kok Pati to? Oh nggih, teng Pati, teng Mojokerto, teng pundi-pundi ngoten niku kula. Jangkrik ya. Iya. Oh, wagel kok lek didalang liya niku. Kuwi tak pateni dalang sing. Lah ngoten niku. Wong kula nampi nggih melalui panjenengan ngoten Lho lho. iya melalui Lantarane aku bener. panjenengan. Ya ngene lek kemune ya guyon dong. Dalang ngerti karo wateku kabeh. Nggih. Ngoten niku jenengan mboten nyuwun bathi. Maksudnya nyuwun dalan teng kula. Dalan Biasanya niku kan lek nglantari dalani ngoten lho Mo. Biasanya nyuwun opahe dalani niku wau. terus aku arepe kok opahe lek golek dhuwit ngono piye? Nggih, biasanya ngoten. Iya nduk. Lumung ngai. Lek kolu lho Romo. Gondrong kok sugih ra umum kok njaluk lho. Mboten butuh nggih ngoten niku nggih. Ndane dalang sugih dhewe aku liyane ora. Dadar njaluk dhuwit sinden nih. Ya ora gelem kok utangi ndak nyaur gelem. Yo, diatur Oke, nggih. semoga Kidung Manggala. Sayangku sing ayu dhewe pura napa bakal tau sahake ibarate saisi bumi nggo kowe sing
Matur suwun. Syesye. Ada dapat ampau lagi. Ini dari panjenenganipun sinten nggih? Swing se apa sapa ngono. Sing liceng suwi mau. Mbak ora ngerti sapa sing paring. Nggih matur sembah nuwun. Syesye. Heeh. Oke. Kula mau nggih sampun angsal angpau Rama. Kak kok endi? Lah kakak yang mikir lho. Aja kok ora mikir. Niki lho jarene mau mboten butuh. Jenengan kan dalang sugih. Iya lah jelas. Ora maksudnya kowe kan muni to. Mau oleh ampau. Nggih. Nek sajake oke ki ya rada mikir titik awan. Kowe takon mikir ngono lho. Lah nggih, lah mikir kula kan jenengan anu dalang sugih terat napa mboten Ora butuh. mau oleh kok sapa? Niki saking panjenenganipun Bapak itu kok. Nggih, Bapak ingkang lenggah wonten mriku matur sembah nuwun. Niki sinten nggih asmane nggih nuwun sewu nderek pirsa. Liceng Swi? Dudu. Sanes nggih. Takono Nggih. sapa semane? Nggih matur sembah nuwun menika tasih wonten malih nggih angpaunya. Wow, itu bagiannya Romo. Mboten usah diseni, mboten usah diseni angpaune mawon nggih. Matur sembah nuwun Romo, mangke saged dipun lajengaken nggih. Sip, sip. Niki sip, damel sip. kula nggih, matur sembah nuwun. Syesye. Jieng cung suwung kungpi kumpung kungsu to. Iki arep enggak tak aturke pundutan saka dalu Pak Gondrong kawula Gus Tanjung. Nah, ini murid kula niki. Putrane Mbah Ribut juru kunci Ngujang. Nah, juru kunci Ngujang. Nyuwun tembang Lintang Asmara. Mbak Nandasari, mengke kula aturke Pak. Niki Lintang Asmara kula aturke Tole Pasa karo genduk Jeki Narosa. Niki lho. Sampeyan tanglet juru kunci Ngujang. Njaluk lagu niki. Niki murid kula niku Gus jenenge wau Gus Tanjung. Lek kula Dusun. Bedane Gus karo Dus. Yo, sapa jumeneng? Genduk Jeki Narosa jumeneng. Cintaku asak karo kowe sayu sing bakul lembar dapatku pancen super rasitor ati lalat ngrong-ngrong sedina ning sirah liyan cintaku sedoyo godhong-godhong mari pasan durung dempo wani panjang modal bensin selebar motor burdak sertakan tak ampiri rangkul tak jemut iwas aku tangan tipis rambut tulang kane pomis malah kowe ngomong penting ora pamit kamu lawan langsung mikir ring awan lagi cintaku panjang-panjang koder utar eket lakune kloket-kloket aja bambari sepur aku kanake ya diaturke tembange Lintang Asmara bariki ngaturke ya kuwi dagelan lawak sing wis kondang kalau kengrat. Nggih. Neng telatah ora mung telatah tanah Jawa, klebu antar pulau, klebu luar negeri wis pokok teko ngendi-endi dijajah. Sapa duwojo. Siap Mas ya. Iya, Ya, keri-keri iki aku karo kakanganmu demen. Pripun Mas Gondrong?
Lah nyuwara malih apik. Loh, ini karena satu simbiosis mutualisme. Duduk sampean. Oke, Mas. Lek apikmu wis Oke, suwi. oke. Lah ku demen karo kluduk iki kere iki suarane kok malih rada apik ngono lho. Bocah iki anu, Mas. Mohon maaf, Mas Sun. Loh. Memang malam hari ini momen yang luar biasa. Ora mekur bengi iki le. Oh, ngoten nggih, Angger ngono le. Mas. Awake dhewe. Loh. Napa ngoten, Mas? Mm-mm. Apa seperti itu? Dan aku cuma ngomongne kakangmu to mau. Iya. Kowe lak rong ro laire mbiyen. Lahirnya gimana, Mas Sun? Coloino lho lair. Loh. Coloino itu maksudnya pripun? Sikile iki mlekang. Dadi sing metu sekel tengen sik. Nggih. Terus sirah karo sikile kiwa iki metu. Wah, Ya, jenengan pancen aku biyen turunane kodok bangkak. Jadi Loh, enggak seperti itu. Maksudnya Mas Sun itu mencoba untuk meraih hatimu seperti apa? yo nglai hati mosok laire bayu sikile mekangkang ya ya enek. Loh. Lairmu ngono le. Loh, kaya Iya. sampean iki dukul bayi. Ya. Lho kowe tak critani yo, kowe pas main lakon Mangir Wanabaya ning Kalangbret. Ngono, lairmu kowe ndak ero ta kowe. Sing ro sejarah ya aku. Masuk Piye kowe? Kok sampean roh lairku engko gegek bapakku sampean kok. Loh. Ora ibumu aku nunggoni. Lah lunggone berarti roh nek ibuke ya, Man. Ora kok ngono. Enggak, maksudnya dari dulu sejarah dalam sampean lahir itu Mas Sun itu ikut nunggu ndelok nyawang metumu. Nunggu lemu. Lahir. Lah roh lairku berarti roh nek ibuke. Wong biyen nggon raimu ki anu lho le, gudik tok ngono lho. Tas metu ki. Kosok bayi gudeg. Rena tak. Kalau omongi. jajak Wah, kowe ora. Rena tak. Ono omongi. timbali wong tua Tak- kok iso Tak dipanggil piye sepuh. tak dudoi tilas e gudik mungkin iki metu ki rai ki gudik entok le. Ngono ki. Apa nggih, Mas? Tenanan barengi karo matine Mangir Wanabaya jaman ketoprak mbiyen lho kuwi metune iki. Kok sakniki iso dadi ngeten iki, Mas? Lah ya kuwi mergo pada waktu itu Sesa Budaya gabungan dalang-dalang gede. Leres dalak Mbah lakon. Anom Suroto, Nah, Mbah Murdi, Mbah Narto Sabdo, barengi laire kluthuk kuwi. lakone dalang sapa nyono? Lakone dudu kuwi lho. Napa, Pak? Lakone matine Mangir Wanabaya. Kaya karo. Jane tak goleki dalang sapa nyono. Enggak, kok kelihatannya kaya enggak sehati sama sampean to. Deh. Beda no, trai beda. Loh, Aku wis ngene iki wis turunan Cina. loh. Oh. Mohon maaf, Oh, Mas. iya no. Mohon maaf. Aku lek biasane nggih beskap, nggih Nggih, surjan, kuwi biasane sik turunane dalang. Oh iya. Tapi lek nggih klambi ngene iki aku sik terah Cina. Ah, marga Chinese-nya ada. Marganya ada. Oh, dari Bapak? Pak, dari keluarga besarku margaku ki Cui. Marga Cui. Oh, dari marga Cui. Cui. Bapak. Bapak ki Cui Langseng. Bapak Cui Lanseng. Cui Lanseng. Oke. Mbah. Mbah Cui Lantong. Weh. Ah, Mbah Buyut. Cui Lan Gendeng. Loh. Itu keluarga besar apa? Keluarga besar Cui Mi. Cuimi ya, apa nek kok iso? Kok turun Cina, Niki, turun Mas. Cina rupane kok diesel apa ya enek. Ini paling tidak keluarga Chinese Rawo. Iya. Datang ada Pak Singgih, ada Pak Iya. Bambang. Nggih. Seluruh keluarga besar Chinese. Ini kita mainnya di kelenteng. Iya. Berbineka tunggal ika. Bener. Biarpun berbeda-beda agama, ini adalah satu konsep yang luar biasa. Heeh. Nggih Mas, soalipun kelenteng Jo Tikyong niki paling mboten mengangkat harkat martabat budaya Indonesia. Mula tepuk Jeneng- tangan yo, untuk keluarga besar. Jelas. Iya. Piyayine Kok iki yo- budaya. Kok pas men to jenenge kelenteng sapa? Jo Tikyong. Iki sampean ape ngene kelenteng Joduk Yong. Loh ini tenanan kok rumangsamu Iya. lah diwaca kae to. Oh no. Kowe iki roh kowe. Pripun Mas? Wis roh jenenge Makco apa rong? Loh, Makco Sang Sengbu. Piye bahasane ra tau. Tian Sang Sengbu. Makco Tian Sang Sengbu ki sing manggon ning kene. Ah, nggih. saman roh. Kowe tak critani. Sik. Saman roh bapake Makco? Ah, kowe roh ya. Roh. Sapa bapake Makco? Sapa? Lin Yan. Tenan apa ya? Loh. Saman tekok itu. Kok iso kowe roh kok ngendi lho kowe? Nggih lho, tepuk tangan gitu. Sitok-tok kae. Lho enggak. Bapake Makco ki jenenge Lin Yan. Saman roh iki dalam Sik rangka apa? tenan Pak, tak tekoki tenan. Dalam lho rangka iki. apa niki? Ulang tahun. Ulang tahun. Saman roh tanggal lahir Makco? Ora aku. Ngono kok budal tanggapan sampean. Loh. Lah yo Kan amanah kok. Lah kowe menilai ngelokne aku ra penak. Loh. Roh ora sampean, ulang tahun kan kudune paham.
Berarti sampean iki ditimbali ning kene dalam rangka ulang tahun berarti harus paham lahir Mak Coki kapan. Aku Kok budal sampean? Aku diperintah. Ulang tahunnya kapan? Sabar, sabar. Diperintah mayang. Roh ora? Urung roh. Sabar. Wong Ngono bapak kok budal. Lah kowe roh apa ora? Roh. Apa pira? 23 bulan telu dalam bulan Imlek tahun 100 Masehi. Masya Allah, ya, ampun ya. Oh ya, roh. Ngono kok budal tanggapan sampean. Pira kira sangat. Selali nih aku sing Lho kok lali ki pripun kok iso ngono kok budal tanggapan jeng. Tas omong kok. Lho, kowe tanggapan sing ngejaki aku lho. Lho tapi sampean harus paham, jenengan sebagai ketua iki dalam rangka ulang tahunnya Makco, iki kudune tanggal piro ki sampean harus paham. Kok men nurutus tok. Masun ki nek maca rapane makyem bakul sompil kuwi roh. Ngono. Kowe ra roh kok iso. Lah kowe ki anak buah wis getayar bose kok ya enek. Lho kudune bos iki kudune paham, kudune ngerti. Sebelum memberikan Pira ilmu taune pira? Lali aku. Piye lho kowe iki? Tahun iki 100 Masehi. Tanggal 23 bulan telu dalam bulan Imlek. Sing kaping pira? Boh, Lho kowe berarti ra roh kowe. tanggal piro? 1600 1006. Ngono lho. Sing kaping 1006. Nah, harus paham jenengan. Lho, lah iya aku wis ero ya kok seneni nah. Roh mungkin ulang tahun tok lho. Loh, Omahe ndi omahe? Omahe Makco ndi? Setan. Omahe Tiongkok. Wah. Tiongkok ndi? Tiongkok Kuolon. Lah, kuwi apa? Kuwi lak yo lungone TKW. Taisin. Omahe kuwi pegunungan Mejo. Endi kuwi? sampean ki tenanan apa ora to, Mas? Kowe tenanan apa ora? Pegunungan Mejo tenan apa ora? Oh, kowe kene tak jagane ra kene tak antemi lho. Piye rumahe mana? Rumahe mana? Ning gone pegunungan Mejo. Loh, itu betul toh, Pak? Piye? Betul. Betul ngoten lho Mas Gondrong. Saman ki ra roh, Mas. Wah, berarti ilmumu Masalah. nyambut gawemu ora ning Jawa tok lho ya. Lho kuwi termasuk dewi ning laut, dewi ning nelayan. Loh, Aku ki ngene lho, Pak. berarti Dewi Lho Kemakmuran. iya no. Dewi ning kemakmuran, dewi ning laut, dewi ning nelayan, dewi ning pesisir lahir iki. Lho. Ngene wong aku ki tukang mancing segara. Kuwi kapan lele muruh? Kuwi lele muruh lho Loh. kapan le? Yo brosing lho, Bos. Kok browsing iki kepiye? Ya secara otentik kamu itu Loh, ilmumu Tapi jelas. bangga setelah saya melihat dari browsing saka perjalanan Makco. Nah. Loh, nun sewu Bos, dia itu selalu mendoakan yang baik-baik terhadap orang yang kekurangan, gampang ngobati wong loro. Oh, cara Jawane kae. Loh, Oh iya mungkin iya. lho, Bos. Dadi mak cowi ngrejekeni. Rezekeni ngobati wong loro, nulungi para nelayan-nelayan dan tahu apa yang akan terjadi. Dadi lek nek badai, kuwi nelayan diomongi, aja Aja budal sik. sik, iki badai akan terjadi. Layak Loh. duit sing kok kene kowe mang wis oleh ijol ya. Loh iya lho, Bos. Ya oleh ampau kok kene Susandra aku dhewe. Loh, Ken dhuwure sing dikekne awakmu olehku. Berarti aku oleh berkah. Heeh. Ning aku lho ora kowe. Sampean iki rencanane sawise meneng klendeng, iki diwehi gelar Cina, jeneng Cina jenengan. sinten Mas Lho? Sama lah jeneng Jawa kan Ki Sugandra. Sugandra. Jeneng Cina iki sampean diwehi Kongguan. Aku ya Si. Sampean. Kongguan. Sak ngertiku kongguan ki lak blek ada roti. Modele masuk kaya black roti. Kowe ora ngawur iso. Wong piyai kaya ngene kok mbok jenenge kongguan. Kongguan apa lah budal tanggapan ra gelem ngapalne Nek apa-apa. Masun kuwi Loh. dudu keluarga Cina, nek garwane keluarga Cina. Kowe ora ngerti bojone Masun jenenge sapa kowe? Jenenge Lho. jenenge sapa? Ciyen. Cik yen ki bakpo. Iya. Mula garwane ndek bakpo. Heh, Lho. lek Oh, kumedar kowe berarti tekamu rodok kasep. Lah ya apa Kasep? Urung-urung lek kumedar sejarah sore malam. Alah medar maca wae lho. Wong medar yo maca jenengan. Apa kuwi? Lah ngopo sampean wis entuk angpo dadanya iki. Urusane dagelan dhewe-dhewe. Nek biyen ketoprak entuk bandeman iki hake dagelan. Tapi kan ning panggungku. Loh, Berarti kan enek pesene ngono. Loh, Galane lho nggih. Omong. Oke, Mono. pen. Kita wehne jenengan. Hmm. Ning lek sampean ngerti jawabane. Ono Mas. Makco ki duwe julukan 3. Sebutno. Yo. Mutiara kowe, mutiara iki wis. Kowe aja Enek linglu, enek longlu, enek singgu. Wah. Kuwi sebutane Makco. Saman roh artine pen. Malah tak tambahi bayaranku bengi iki sampean gawa. bayaran sampean gowo. Bayarane tak kene kae. Lho, kok Kok dengkelmu kuwi kon go apane? Bayarane lho. Bayarane tak gowo aja. Wis digawa kedheke ini. Ayo.
Oh. Mak Cok iki duwe nun sewu. Kan Punya nama julukan. familiar ya. Enten julukane Ling Lu Long Lu karo Jen Sen Gu. Lek ro artine napa? Terus iki kok kayak aku. Iya. Dari tak jawab berita aku. Ini berarti jenengan Ra iki. iso. Loh, Ora iso. besar pasar daripada tiang kuwi aja Loh. sampe ngono, Mas. Iya. Telek aku. Loh, Sik to, kok telek sakmene terus brutune sak pira? ora. Pasun ki Ora. ora penak. Loh. Iso ora jeneng guyu-guyu. Gak timbang kok getaki mek apa lagi kok. Oh, ora iso. Pen dhewe ngono. Buktikan kalau sampean tuh punya wawasan Mak listening Cok skill yang iki Kowe julukan lek telu. iso ngene lho. Loh, Kowe lek iso omong. oh, lek aku iso mbok apa? Tak bayar yo 100 lho. Dalang rame wong 100 medhit sampean. Piro? wis ora sah nyuwun apa-apa. Lah ya apa? Lah kono dalang iki pasti wis tetel kabeh kaya ngono kok iso. Arep mbok jaluki iki lho kok iso. Mak Cok iki duwe julukan telu, Ling Lu, Long Lu karo Sen Gu. Niki lho Mas. Ling Lu ki gadis mukjizat. Hmm. Long Lu ki gadis naga, Sen Gu ki bibi cantik. Mas. Ini lho Pak. Lho ngene iki penting Ilmu, Mas. ilmu Pak. Kowe iki Sampeyan ki masaku. Jawa ya disinani, Cina ya disinaoni. Aja mek Jawa tok. Indonesia itu berbineka tunggal ika. Lah iya to. Kowe tak pikir rada gendeng kok pintermu ya. Loh. Jenengan Niki niku pintere jam-jaman iki sadam pinter bar ki goblok nek aku. Bar sak jam goblok. goblok nek iki Pak. Oh. Sampeyan ngisi Iki pas jam pinter ya iki. jam pinter. Piye, Mas? Bar iki goblok. Goblok. Piye, linglu iki piye? Lagi pas aku pas goblok iki aku Mas. Iki goblok. Kowe. Maksudnya Ling Lu ki Ling- gadis mukjizat. mudah-mudahan yang hadir Juga akan mendapatkan mukjizat saka Gusti Kang Aryo Amin, Jagat. amin. Aja nyawang aku tak. Loh, mboten niki ini suatu gambaran. Iya. Gambaran kita hidup di dunia ini. Betul, betul. Iya ora? Linglu. Ling Lu. Yang kedua, Ling Lu karo linglu karo linglong nek kowe. Kowe sing nulis sing genah Sing nulis apa ora nulis apa iki lho. program sing gawe aku kok balekne ning aku. Long Setane kowe Linglu, kleru. longlu. Kuwi gadis naga. Ayo Gadis naga. kleru neh kowe lek menjawab. Gadis naga. Piye jajal? Loh, linglu itu gadis mukjizat. Mukjizat. Longlu itu Gadis gadis naga. Jadi Loh, manusia iya. menggambarkan seorang wanita. Seorang wanita yang naga yang Waduh. mempunyai jiwa besar bahwasanya emansipasi itu benar-benar harus dilaksanakan. Nah, persamaan gender, Pak. Oh iya, Bos. Ngono kuwi Loh, no. yang Lah, kedua, iki lekas internet Loh, iki. ken lho pinter niki. Lekas internet. Yang terakhir adalah Sengu. Longlu, Longlu, Sengu. Sengu. senggu. Kui bibi cantik. Eh. Jadi dia itu cantik sekali. Nah, mudah-mudahan sawab dari Sawab. malam hari ini. Moga-moga oleh berkah. Sawab kene ora nek sawab kok. Napa? Berkandeng. Berkah Iya, barokah sama, saking berkah. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadi Kok Gutala. Kene iki sing dianu maco dudu Gusti Allah Ta'ala kok kelira-kleru. Kowe tak lambemu kuwi lho. lambemu. Kowe iso kleru kowe kok. Si lambene iki Malah Cina. njol dipotong apa piye? Sing kleru contongmu wis. Lambene iki Cina. Kene iki sing apik. Trip, lungguh. Lungguh. Aja lungguh. Sik. Ya. Aja dibalene nek omong meneh. Aku mau muli Memang piye? lek mundungane piye? Muli piye aku? Genah kene iki sing dinuti panutane maco. Lah, kula mau muli piye? Subhanahu wa ta'ala. Sama neh melu-melu ya, Pak. Loh, sing muni dhisik lha aku nerone kowe. Indonesia itu berbineka tunggal ika. Apapun Satu bentuk tujuan. pakaiannya, apapun bentuk atributnya, apa yang memang kita leh mumuni teko mlebu klambi kuwi pakaian Cina. Hmm. Dadi kowe iki saiki Cina. Nadyan pondasmu kaya diesel, tapi kowe wis Cina. Ngono Lah ki kok kowe terus- saurono. Sese. Sesa. Mosok asma. Loh. Sese ki matur nuwun, terima kasih. Matur nuwun terima kasih. Sese. Kowe ora ngerti basa Cina ta kowe? Iso kuwi. Mbok kowe arepe tanggapan Iso, ngene iso. iki, Buka primbon. Ro Cina ro aku sese. Ni homa. Sese. Ni homa. Ni homa. Nah. Ni homa. Ngono. Ki dalange bengi iki asun gondrong Tadi dari mana? Dari mana ini? Dari Tulungagung Oh, dari Tulungagung. Tulungagung, dari Tulungagung. Oh. Tulungagung. Oh, gitu. Ya. Main kemana aja? Ya dulu kendi-kendi. Loh. Kok tulun didi? Ya kalau gini, Tulungagung Kediri, Blitar, Oh, Tulungagung. turut sana, turut Turut sini. sana, turut sini ya. Turut sana. Ya, ya dulu. Turut sana, turut sini. Kalau Cina itu nggak bisa T, A, K, K. Oh, Dulu. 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 Oh, berarti Klothok betul. e anu Cina, ya. Bahasa Kaya Cina. wong kenjingan ya nek. Duh, Cina iso ah. Kok sak pinter. Loh,
Soalnya jan mendung. Ini di Cina lama, Di Mas. Cina lama. Betul. Suwi aku 3 tahun ning kono. Berarti ngecelong ngono. Basa ya? Cina pinter aku. Oh, juga bisa. Bisa. Kalau rambut apa? Daumo. Kalau kepala tanpa rambut, Daundul. nanti kau. Daundul. Dasarnya rambutnya daundul. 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 Ah, hujan apa? Hujan loho. Hujan? Loho. Hujan gerimis. Loho peletik-peletik. Hujan deres. Loho bersih. Kowe ora leng guyu. Loho. Kowe aja guyu. Loho. Aku anis ngomong. Udani loho. Lek ndagel ndak leng guyu. Kalian guyu ya. Guyu takut cakeme. Takone. Bentar Mas. Eh. Kalau malam hari ini kita mendapatkan angpau. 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 Kalau nama uang itu Nominal. aspal. Nominal. Oleh Nominal. Nominal uang. Nominal uang. Nominal uang. Nun sewu Mas. Kalau 100 itu berapa? Cepek. Pinter loh Mas. Pinter. 100 berapa? Status cepek. 200? Nopek. 300? Sapek. 500? Lakpek. Enek sing cenge piro? 500 itu gopek. Gopek, gopek. Gopek. Iya. Kalau atusan banyak, Epek. iya toh. Enggak, aku mau ganti guyuan. Iki pinter Mas. Cina pinter lah. Sewu. Sewu piro? Sewu secing. Oh, 3.000. Sajing. 5.000? Gocing. Gak ada duit. Bajing. Iya. Itu Cina. Makan apa makan? Makan cia. Oh, kalau sayur? Sayur. Sayur. Cia. Sayur jangan Sayur. tung. Sayur cu. Oh, kalau wadah? Wadah cu. Sayur enek duduhe. Sayur. Cia. Cuo. Kalau wadah apa? Wadah Oh, itu. bo. Mangan Cia. sayur. Cuo. Kalau wadah? Bo. Kalau mangan sayur tanpa wadah? Cia cuo bo cuo. Berarti Mangan kelambi apa? kelambi. Pakaian. Lah kowe ra Enek buku rumus dagelan ora ono. Teko ora nondrong yo. Kok Ya, mendingan sebab. Makan nun sewu. Sirku. Aduh. Iki anggere ngomong itu Kowe lek guyu tak antemi Iku lho, kabeh. Mas Lho. Gondrong iki gak seneng Bener-bener. nyerok. Maneng klenteng. Ya tak pengen guyu. Gak. Maaf Mas, ini yang lenggah itu kan ada Pak Ya. Singge, Mas iki ada Pak Bambang, Pak Bambang. Pak Swesing, Pak Swesing. Pak Swesing. Terus, Koh Swesing ah. nah itu. Pak Gembong. Hmm? Gembong. Bimbang lah, warok kopon rogo kan. Gembong. Lho, setere Oh, Gembong ngono. iya. Pak Gembong iki panitia. Artikan Mas, artikan sesuai dengan nama makna beliau. Ayo, Jeneng sapa? Bapak Singge, Jeneng sino? Pak Singge, Pak. Swesing. Dong. Wah, ora iso. Ngartek nek jeneng singgih ya apa ngono lho. Cina iki ning Cina iki. Iso apa ora kowe? Iso ora awakmu? Lah lho. Kowe iki tak takoni kowe iso apa ora? Sampeyan iso ora? Lek ra iso serano aku. Lah yo, heeh. Iku tak peke. Pen. Lah ya, kowe sing dikongkoni kowe. Sampeyan iso ora? Lho, sing ngongkon jek kritik lho. Greget suwi ya. Kowe iki aja melu dalang iki, iso suwi minggat niku. Angel domi Bapak Singge. Kowe nek isine. Loh, Maksudnya nek surate mungkin. ada nanti kita baca. Oh iya. Tapi yang jelas itu Bapak Singge. Artinya singgih terus no. Namanya Cina, Bapak Swesing. Koh Swesing. Koh Swesing. Hmm. Swesing. Biasanya iki Jawa lho, jelasnya Cina uang lho. Apik. Swesing. Swesing. Suki supel. Hmm. Jadi piantun iki supel lembah manah gelem awor ora beda-bedake siji lan liyane. Siap. Wi. Siap. Suwi. Selalu bersahaja. Nah, Hmm. we iki ngawe. Hmm. Ngawe kancane sing ra duwe dijak mulya bareng. Amin. Sing. Sing menika saka tembung sing diutamakan ya kuwi budaya Jawa. Ini Mulane dalam rangka ulang tahun Makco yang diawali dengan budaya Jawa gelar ringgit pacucal nimbali jenengan sing dadi dalange. Lah ini Mas Nah, terbukti jadi- terbukti. Awake dhewe pancen sing Loh. sarwa Loh, iki lho, sejarah Bos. kelenteng. Dadi Loh. sing diperintah patahi awake dhewe. Betul. Kabeh kula jelasin iso, Pak. Loh, Bapak Singge. Sing Nama Jawanya Singge. ki singgah. Beliaunya tuh selalu singgah di mana-mana, orang beda-bedake senajan to beliau mulya, tapi ning gone wong sing urung duwe kuwi tetep gelem singgah. Tetap Suwe. selalu Loh, dilihat iya, dari sisi lembah mana?
Nggih, ki saka tembung pemanggih, pemikiran. Dalam pemikiran beliau itu tidak mengutamakan kepentingan pribadi, tapi mengutamakan kepentingan golongan. Luar biasa, tepuk tangan tuh Bapak Singgih. Kamu mengartikan Loh, badan sembarang iso aku, Bos. Bapak penyumbang yang luar biasa. Sapa? Pak Bambang. Pak Bambang. Ya. Bambang Sucahyo. Bam. Lah. Wong Bambang kok Bambang lho untu. Boyo enek to Bambang. Diambil persuku Bambang. kata, Pak. Ngono lho. Kalau kita saya mari saya greget nih alamu ya. Jam-jaman wong Bambang kok Bam. Bam ki saka Pak tembung. Bambang di Harapan Jaya lho. Iya. Lah iya. Ngono lho. Entak sewampluk kan. Bam. Bam. Oh, dari suku kata, Pak. Apa saka huruf ya? Huruf ya? Oh, huruf. Huruf. B. B ki bahagia. Oh. Beliaunya selalu bahagia selalu dalam hari-hari. Wong lek iso nyenengne awake dhewe insyaallah bakal nyenengne wong liya. Nah, ini. Lah. A. Amanah yang diembannya akan selalu dilaksanakan dengan baik dan benar. M. Maju terus pantang mundur untuk memajukan kelenteng mriki. B lagi. B lagi saka iki berbudi bawa laksana. Beliau itu walaupun sugih tetep nyumbang wong sing ora duwe. A. Aki saka tembung akhlake kul karimah iki tetep apik, tetep nyauji dadi siji, apa sing dadi gawene tetep nyengkuyung. N. Nantinya kelak Ora beliaunya sangat akan nek aku tak jelas nek. Ben aku kita pinter. Ben madhepono. nantinya kelak beliaunya akan dihormati oleh seluruh warga masyarakat. Terakhir G. Gegayuane apa sing dijaka insyaallah diijabe dening Gusti Kang Arya Jagat. Ah, ini tepuk Loh. tangan tuh Pak Bambang. Ini loh. Ngawur ini. Hebat. Kalau nama Chinese-nya, Sucahyo. loh, masih ada tuh. Bambang Sucahyo. Oh, si- Suki sugih. Cahya ki padang, wong sugih ki ora ndelik ning insyaallah oleh pepadaning jagat, oleh pepadanging donya. Pendapat layak Cahaya. tokone cahaya lho. Tokone cahaya. Cah tokone cahaya Lah, nggih. bersinar. Mulane ngoten niku. Loh. Ya ora? Tapi nenek Cahaya sing manggone ning Batuk metune jam 12 bengi apa, Pak? Wong nyuluh kodhok. Ya apa udu kuwi kok iso. Loh, cahaya ki beda-beda. Iya, iya, iya. Ana sing cahaya saka Gusti sing diarani srengenge, Nah. ana cahaya sing saka panggung bengi sing diarani lampu. Lampu. Kowe ro lampu. Betul. Lek Iki apa? kelop-kelop ning jero kamar kok. Lampu, lilin. Iki apa ki? Lampu. Lampu ki. Iki ya cahaya. Ki. Betul. Nyapa kok padang? Karena ada energi, ada listriknya. Berarti Bisa murup, lenek listrike mesti padang. iki apa? Sound control. Enek listrike apa ora? Wonten. Kok ora padang? Kowe ya jam-jaman tak pikir. Lah. Pintermu Ya, Pak. jam-jaman. Lah iya. Pintermu Lah iya. nek kur takok ora jawab. Ya apa ora? Nggih, nggih. Kuwi cahaya to ki? Ini cahaya. Nyapa kok padang? Karena ada energi listriknya. Lenek listrike Pasti padang. kuwi apa? Salon. Enek listrike apa ora? Enten. Kok ora padang? Lah iya kok padha ae ya, Lah Mas. ya kowe kok jam-jaman. Belum tentu lenek listrik padang belum tentu. Mas Ludung, Kuwi apa? lampu. Nyapa kok padang? Sebabnya, Mas. Sebabnya matamu melek. Hmm. Dasar kowe meremlak peteng niku. Oh, lah nek kowe pengen merem kabeh peteng culeken dhewe. Lah kuwi nyapo salon kok iso muni. Meh, Gak salon kok muni. mergo enek listrike disalurkan dari listrik. Alah ya ora. Lah, ya, apa? Kok kupingmu ndak budek dadi krungu. Akeh, gila. Aku seneng ini gila lah. Ngene iki masuk. Ngene lho wong ki ndang cak-cek ngono. Lah kuwi pinter le. Loh, Kok ngono. oleh mlebu ngene kuwi pinter. Jas, kok. wedok. Selong. Ngerti. Lah kuwi sluman-slumun slamet Lho to. kuwi lho. Mas Iki ora Gordon. ora nek selamat mek seluman-selumun tok. Wah, direget nih kok. Boten. Maka dari itu Loh, ya. Mas Gondrong, biar kelihatan luar biasa bahagia malam hari ini dalam memperingati hari ulang tahun Kemerdekaan Republik Indonesia menika. Loh, loh. Yang ke Kenapa, 1066. Maco. Maco. Oh, Republik Maco, Indonesia. Iya, iya. ulang tahun Maco. Maco. Maco Tian Sangseng Bu. Ya Tian Sangseng Bu. Yang ke 1066. Tian Sangseng Bu ya kuwi Tian Sangseng Yang Bu. pusatnya di Tiongkok. Tiongkok. RRT, ngerti Ya. RRT? Roh. Republik Rakyat. Sepeda. Tiongkok. RRT iki sepeda RRT. Dudu kok iso RRT iki dawuh Mas Gondrong iki Tiongkok. RRT, RRW, RR kelurahan kuwi dadi siji. Dadi RT. Anu. Iki bahaya kok dino Jawa suwi. ngono. Kalau tak habis tugas Mas. Ini. Saiki kowe tak perintah. Nggih. Kono, caloro. Oh iya. Nembang Cina. Cina, Pak. Jono. Waduh. Aku ngerti kowe sing iso apa. Kowe iki aja kluduk karo Loh. klitik. Kowe wis tak taker. lho. Aku iki basa Cina seru kabeh lho, Pak. Lah sik to, rungokno lek ngomong. Kowe wis tak taker. Sing kok ruy apa? Sing ndak kok ruy apa wis Loh. enak ning ngene. Kula iki basa Cina Tak saiki ning kene iki. elek basa Kowe Cina iki iki. nembang Cina iso. Iso. Caci angko ah. Oh, caci Caci aku. angko ah. Artinya
Taksi yang koi tukang becak siji sing numpak 3. Oh. Iya. Kang ecakmu. Cange cakmu ah. Tukang becak ilmu. Ceng jang cak ceng ceng be. Ceng ebe. Apa? Sing tukang becak kecek. Cake loloming ah. Apa kuwi? Tukang becak gulung kuming ah. Kowe iki lak nggon kono ngarep hotel kono mangsane. Kono iso nembang Cina ora? Cina isa. Aku suwi nang Cina. Wah Cina, kowe. Cina. Iki sulit tanggapan Desember mayang ning kene Endi? Tantik Siu. Wis antik siu. Iya, Endi? apa awakmu. Aku ra melu. Tapi lek kowe engko lem mundagel ora mening ora usah melu. Iso aku. Nyanyi Cina tapi golekno sinden sitok bos. Dadi Iya. Cina ki nun sewu lho. Oh ada nuansanya. Nuansane enek. Iya iya. Kalau dulu cerita ada sampai ingtai. Sampai ingte. Hmm. Iya ta? Loprak. Gitu. Iki nggih ngono. Coba. Ya, sampai Coba. ingte. Coba. Golekno. Minta ingtai. Ingin nembang. Nggih. Iya. Pakai Nembang ingtai tapi kan satu. Sampai inte. Iya. Oh, sampai Iya. apa inte? Ya aku ya. Apa kowe Tresno tenan. oh sampai Hei, nadanya tuh. Oh sampai opoin apa kowe tresno aku nah oh inte nah apa ko sampai Ingte niki gila nih yo turane. Ingte kaya masa hei maksudnya dua peran dulu itu ada sampai dengan Ingte yang saling mencintai dan pada akhirnya tidak direstui oleh orang tuanya. Ngono lho. Iki gono. Yo jajal. Oke. Ini Pak, ya. Nong nyeng nyong nyeng nyong nyeng dai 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 dai. Situ Pak. nong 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 nenen nong nen rong rong reng ngono to Le. Saya tahu kok malah koyo lagu gedok to iki. Masuke. Udah lho Pak, selendo. Neng neng nong neng nong neng no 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 no. Hei, Rik, kuwi lagune pinggiring Bengawan lho. Neng pinggiring Bengawan. Ketoke nak melu eko ketoke. Aja. Anu prei sing main-main iki. Oh iya, sing iki tetep sama. Iya. Maksudnya ya ora krungu Bang. Untuk lagu. Ngelokne aku genah. Sae. Kene jajal untuk ora krungu. Oh, Krungu sampai. gesek. Jajal. Mas, nun sewu. Neng neng nyong neng nyong neng. Kong berimu lho. Malah mangan kok kowe iki kok. Ayo jajal. Neng neng nyong neng nyong neng. Oh. Neng neng nyong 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 neng. Neng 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 nong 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 neng nong neng nong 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 neng neng. Rik, malah lagu apa ya? Kaya husu. Nek nggon toprak iki lak enek serempek to Mas. Lagu kong lucu. Oh enggak, ini kalau di ketoprak itu ada serempek. Ini iramanya China. Nah, kita bikin tradisi. Oh kuwi gayane Mbak Parman biyen kae to? nah. Mbah Parmin. Wah, jenengan. Yo, apa? Api kaya husu. Nah, ayo sampean kene. Gerake. Oh, aku sih. Koreografinya harus jelas. kamu- Aku dadi apa iki? Sampai Dadi apa kok? Aku kowe dadi apa? Kira-kira takok kono mah kono takok aku. Dadi apa aku? Aku dadi apa? Manut aku. Aku lali kok cerita ketoprak sampai itu. Ketoprak. Aku mari Tik. dalam Dadi apa? intai. Anu sampai intai. Oke. Aku bapak intai ya. Ya oke. sik didelok suarane. Iki kayak engko nyoro kok bisu. Besok mbok jak. Lho, lah ya maksudku takonono iso omong apa ora. Iso lho. Aku piye iki? Ayo teko bahasa Cina. Inte. Ini kan. Weh rasa tak. Nyeng. Rasa dhewe. Aku. Ya. Aku muni piye, Mas? Sampai Oh, sampai. Iki versi ketoprak apa anu? Ketoprak sun. Tapi dibuat seperti ini. Sun gondrong iki Niki- wae wis anu kok yetingne aku. Ora, maksudnya iki Alah, Bau.
Wis ndelok tok lho. Sik to. Mate nek nrutuke apa ora ngono. Ora enak lho. Cina nrutuk iki nrutuk sampean ngono. Ketoprak Cina versi sosial budaya. Sak karepmu ndrong wis. Aneh. Angel ndrong. Kok sampe Kok sampe urung nembang, kok sampe Heeh, kok tak anteni tekamu ning papan kene janjimu nalika semono kok ora teko-teko kok enggak dateng-dateng to kok sampe. Nah, ngono. Iya coba irung, anu iringan kok irung. Yo. Ayo. Neng sampe endi ki sampe. neng. Sik op. Sik op. Kowe lek banter-banter tutuk cengelmu. Sik op kalem ae. Iki lakone sampe entel dudu barongsai. Lah lek ketoprak ngene sing delok iki seminggu setruk. Kuwi yoga kok aja kok senene tak cowok iki. Sing Kalem ngono lho Mas. Enggak, gua ngomong aku. Anu maksud ngomong sing gong Kayak beri gua aja. Kayak lho wedi lho. Kowe medeni lho, Duk. Wong gel lho. Iya antara koyo wong gugah sahur. Yo. Yo. Coba ayo. Ngono. Neng. Kamu sambil jalan, Dok. Kok sampe tak tunggu-tunggu. Dirimu kok ndak dateng-dateng toh kok sampe. Aku Kok sampe Kita mau ke Wancu sama-sama lho kok sampai. kita mau ke Wancu sama-sama ya kok sampe. Golek ilmu ning sekolah ning Hancu. Iya, golek ngilmu ning sekolahan ning Wancu. Wancu. Hancu, Hancu. Hancu. Kok sampe Sampai teko. dirimu kemana kok Dari sana. sampe. Intai. Dari sana, dari sana. Intai. Ya kok waduh Nah. men to. Sana Le, dari sana. Hak jatuh. Le, Kok dari sampe. sana, dari sana, dari sana. Nah, kamu. Hei. Aku sudah lama menanti lho kok sampai. Ning ndi to sampe. Kowe tok ngenteni omong. Kono Le, Kok sana, Le. sampe. melayumu ngene. Mundur Oh, aku. Rono, nah. Kok Sampai Celuk. kok sampe. kalem. Wis dikalem nih. Slow-mo iki. Bocahmu ning ndi ra metu-metu lho. Kok sampe. Mandek. Ingdai. Piye to tujuanmu kuwi? Lah kok kono. kene. Anakan kucing iso metu kok Wes mburi iki lho. beda sing rusak. Kowe wis Kowe iki kok kono. Hintoy. Kok ana buntu aku mbalik rene iki. Ora usah mikir buntu. Duk. Kowe ngene lho. Nah, Intan. nah ngono. Iya, iya. Sing tahu. Datane. Heeh. Iya, Ngono, iya, iya, ngono Mas. mlayu Iya, rono. iya, iya. Aja rono bablas rono Nggih, nggih, bareng nggih, nae. nggih. Balik iki. Cek, jajah cek. Eh? Intai lho. Kalem. Ingtai. Loh, Cinta. kowe kok iso Kowe disampluk kelep wong lho kali contongmu. Hintai, ngono lho. Lah lek kalem bro yo, lek cepet ingtai. Nah. Lek kalem kan ingtai. Wah, kowe iki bleset tok. Angel diatur. Halus, Pak, iringannya halus. Ya. Kok sampai Kok sampe. Dirimu tak tunggu-tunggu. Datang. Diamputi kon lirih, kok lirih dadi banter. Napa nih niku? Kok sampai lirih sik. Oh suarane liri. Lirih terus banter liri. kok kaduan. Mundur sih. dandan sing ngene ketok kok kurang kaya Cina. Loro liri lho liri. Ya sik to. Iki lho lho. Golek opo? Kene kentong sembarang. Ketoke kurang Cina. Iya bener. Ale to. Iki terlalu Ya, terlalu gini, ketok Jawa. Gitu lho. Nek ngono ki enggak. Mas Wingko mumet. Mas. Mas mumet. Mas iki kok mumet to? Ora. Mumet. Wis to. Nah. Nah. Hei. Sampai ki nom kok iso. Sampai ki nom kok iso. Ayo jajal. Lho, Trik, Kalem. nyapi-api nyapu kok duk lho. Lah, Abot. Alis. oh jajal kono. Ingtai.
Sampai. Sampai. Ing Sampai. ing ta. Sampai. Oh, saya. Gini. Balik. Oh. Gundul. Saya. Alismu tidak. Kene hasil alis kene. Ah, bisa lah. Nah, Ini ora ketok. pik Ora ketok Cina. nginani ngono. Ah. Nah, ini nak Cina. Nah, ini nak Cina. Nah. Nah. Jare Cina kok garek. Ayo. Kok kaya lele sampean. Lele. Ripate lho. Ini ngepil kita Cina tenan. Nah. Manusia planet. Ke manusia planet. Nah, ngono Cina. Ki Cina apa gareng? Mosok sampe ngono. Kok sampe ngene kok malah ndak ganteng. Engko wis diakit Ing ta. Ing ta. Sampai. Udah lama aku ngenteni kowe ya. Sampai aku lama menunggumu sampai. Aku kangen sama kowe ya. Aku juga kangen sampai. Aku sayang ambek kowe ya, Ing ta. Saiki opo engko? Aku sya. Aku ulung jamu ah. Sampai kamu kenapa seperti ikan lele? Sampai kelihatan. Lele matil cengelmu. Lele. Tuh kok ngene? Ngene Ini sampai. bengos ah. Ing ta. Apa sampai? Ning sekolah hancu aku dhewe kowe oleh aku kangen karo kowe ya. Ola ana wong wedok sing ayu ning sekolahan kuwi mung jaba kowe ya Ing ta. Allah tenan sampai. Kamu kangen? Aku dolan nang omahmu iki kangen lah ambek kowe Ing ta. Terus sekarang kita ketemu. Aku seneng banget. Seneng banget Seneng sama aku ya seneng. Aku seneng ambek Ing ta. Aku kangen banget ambek Ing ta. Aku ya kangen. Cinta ambek aku Ing ta. Cinta, I love you cinta. Aku yo cinta ambek kowe. Sampai. Ing ta ya. Sampai. Ing ta. Sampai. Malam. Ayo seneng. Aku cinta sama Beda. Kowe kita Beda. ketemu. Bapakku datang. Sampai. Idai. jane Cina apa kucing Anggora? Ora brengos. Ora nek brengos. Nek kerasa kirun kuwi ya Alah, nek. saya Kok kok biru. brengose badi semir. Ceprot. Idai. Iki Rasan. akongku. Idai. Iya. Opa iya, Pak. sudah bilang sama kamu ah. Kamu jangan pacaran terus sama Simpaka. Kenas. Sampai. Sampai Sampai sempak. Pak, jenenge sampai. Jenengku ki sampai kok sempak iki. contohno Nduk, Balik. Sampai kok sempak. Sing bener iku sampai sempakan. Idai ke sini ah. Iya. Kamu sudah aku bilangi dari kemarin. Kamu jangan pacaran sama sampai ah. Kamu pacaran sama sampai. Opa yang tidak setuju ah. Itu pacarku sampai. Tidak boleh. Aku cinta sama dia. Karena kamu anak papa. Kamu produksi dari otok. Apa otok? Otok. Ke otok? Oto paling. Ya kamu ke sini. Opa, Kamu anak dari mana? dari Janggulan lah. Kamu anak dari mana? Dari Gongsu ah. Kamu sudah berani pacaran sama anak Owe ya? Hah? Kamu sudah berani coba-coba pacaran sama anak Owe ya? Hah? Kamu apa sudah? Kamu jangan macam-macam. Ini anak Owe kamu pakai pacar. Itu tidak bagus ya. Jangan ya Pak. Kamu jangan ikut-ikut campur lah. Jangan nanti dia Papa sakit. sudah bilang kamu jangan ikut anak ini. Jangan ya. Tidak usah. Sampai Dia cinta. baik. Kamu cinta apa? Cinta sama Ing Tidak boleh. Karena ini anak we, anak we produksi dari otok. Kamu kamu mau apa? Kamu tidak boleh. Kamu harus ayo pergi. Kamu harus pergi. Banyak iku. Ayo. Berapa? Hei.
Aku tak dadi bapak ya. Ganti. Iya to Mas iki lho. Ora kepenak iki. Bapak ya. Mas sing didapuk aku. Oke lho, Bapak. kak aku bapak ya. Bapak Eh, tadi kowe. sampai. Tutup sing gede ya. Oh iya iya iya. Ah, iya. Ya, Sampai. Indah. Aku rindu sama kamu Indah. Sampai. Kamu sudah lama saya cari loh Indah. Iya. Kita sudah mulai sekolah di Iya, kota Indah. Iya. langsung Kamu enggak rumah takut sakit sama Iska. bapakku. Kamu cinta sama saya Banda? Ya cintalah. Kalau kita sehidup semati, Mm-mm. aku sakit kamu juga ikut sakit kan? Sakit. Kalau kamu terluka aku juga ikut terluka. Iya terluka. Nanti kalau ayahmu ke sini, saya sama kamu harus sama-sama saling membela. Oke. Kamu pegang alat, saya pegang alat. Konsisten loh ya. Ya kira. Aku ya golekna loh sampai. Indah, biar Aku iki. biar papamu meninggal, saya juga rela Indah. Duh, kok bapakku meninggal? Nanti kalau ke sini kita hantam bareng-bareng. Aku cuma sing gede-gede ta. Kamu jangan sampai, biarpun bagaimana cinta kita sehidup semati Indah. Yes. Piye? Lo sehidup semati ngene lho, Mas. Ini papamu Indah. Iya. Papa, Iya, iki bapakku. papa, Saya bukan papamu ah. ini bapaknya Indah. Tukang mebel dadani kursi. Gekno bapakku kok wis ganti nah. Oh, tukang mebel Indah. Tadi Oh, bapakmu bapakku. nyuruh aku suruh dadani kursi sing rusak. ah. berarti kamu sudah kong kali kong sama bapaknya Indah. Ya, Sampai membela bapaknya Indah. loh, Sampai membela bapaknya Indah ke sini. Iya. aku tukang mebel lah. Loh. Nah ya berarti sampai sudah kong kali kong sama bapaknya Indah. Ya, Berarti Siapa? sampai membela bapaknya Indah. olah. Loh, Aku tuh tukang mebel. loh. Siapa? Tukang wifi. Tukang wifi. Indah, Iya. ternyata bapakmu banyak teman. Banyak. Biarpun bagaimana siapapun temannya, kita tidak usah pandang bulu Indah. Hei, aku duduk tukang Iki wifi mesti ya. komplotane. Aku duduk tukang wifi ya. Apa? Aku ajudannya Pak Bambang. Ganti nah to. Pak Junai Pak Bambang. Ya, sing bayari kowe ya. Kowe lek ngeplok aku gak tak bayari kowe. Oh lah ini, Matur nuwun Pak Bambang. Matur nuwun. Terima kasih ya. Sehat. Oh, dadi apa mbok keplok gendeng aja nih iki. Apa-apa salah iki lho. Lah apa salah aku dadi apa ora tau bener kok gendeng aja nih iki. Apa ini tak jarak kok iso. Wah. Coba aja, selendo. Terus, wah iki laporan to rupaku. Oh Intan. Oh sampai. Apa kowe tresno tenan? Oh sampai. Oh piye oh Intan? Tresnaku donya akhirat. Apa tenan oh Iya nyeto sampai. balik hati aku Balik ngomong sampai. Sangat mencintai Intan. Aku cinta padamu sampai yang aku. Kau enak ya sampai bina siji setengah loro wolu Telu pitu oh Intan ya tak sampai apa kowe wis ya mangko waleku aja nganti kaliru Yo intai bakal tak estoke Wito inten aku biyeni intai kuatir oh bakal Iblis iki. sampai kok Nyawa ngumpul apa nek kursi sampe dilungguh gremet
Lah sing linggui sampean. Nyatur sih. Kowe kur lenek mesine ya mlaku. Nah, remotan kok iso. Kene kadung kene ada. Kene. Lha iki kursi apa mbok? Ngene bokongmu kayak nomor 4 dadi kowe. Ayo. Ya, lagumu apa? Ya iki lho, iki masing penting. Iki lanya. Cina. Lah iki bocahku lawas kok. Oh iki. Iya, kabeh kok lawas nyapot kok jare iki. Nyabot kowe iki mesti lek. Wis tanya wis. Yo, Kowe kene. lembang apa? Duet apa piyambak? Barang. Duit apa Nduk? Duet. Plus iki. Yuk. Ayo. Duet apa? Oke, anu gamelan kali musik. Oh nggih. JB. Hah? JB. JB. Janda baru. Nah, ngoten lho. Wah, jan bensin teng THT, Pak. Enggak anu ora enek uwek-uwek ngono lho, soal parane sone. Wah, ulane usane mari dudu JBL lho iki mari. Mari JBT iki. Kowe JBL lho kuwi. Ah, JBT. Anu ne speakernya JBL. Oh niki Sing JBL. dipaido jok kluthuk. Lah iya kuwi lho. Ditulis Ya aku lho kok paido to. Biyen JBL tak ganti JBT RWT. Sampeyan sengok to kae? Ya wis tak Bringos ganti. audio. Bringos audio. Biyen JBT. Brewo audio. Sampeyan tak gawe ketok kae Gabris audio kae. Ya ta? Kuwi lho enek swara sing bindeng iki lho. Siap. Coba Nduk dijajal, Nduk. Ini. Tekan Sing ti Mas. bindeng lho bukaan kuwi. Ndak bindeng. Coba. Deg-degan Dik ya. Deg-degan Mas. Bedake sik apa lanang sik to? Ayo lanang sik wedok sik ra apa-apa. Iya. Lanang. Kok ngomong kancakan itu. Iya. Kaken apa-apa malah bingung aku. Ya, kene. Mas, ayo kanca-kanca. Kidung Manggala. Sambil to. Ayo nang. Deg-degan Dik. Deg-degan jantungku deg-degan. Nalikane aku krungu kabar ora ngono aku ra kecewa. Apa bener sliramu wis pepisahan? Ratapan Mas. Yayi. Sampeyan kok terus udut ki Lah, aku nyambut kepiye? gawe. Lah kancane golek keringet kok udut. Tak kira muni yayi ndi sing biayekne mbak iki. Ngangkatmu kok mamang nyapo. Sesuk nek ndelok wayang aja keblangkonan ya. Delok wayang kok blangkonan ki kepiye? Sudah ada bagian masing-masing nyanyi sampean. Terus sing ngerokok aku. Modelmu kelong 100 WA anu kok. Ayo. Ratapan Mas. Lanjut. Oke. Yuk. Ratapan ratapan nalikane kepange kali sampeyan. Sampeyan isih udan. Lajeng kulane sampeyan dudan. Gedung etela wis kapan tok ade ayo nang ngopo Tuku-tuku neng kota Semarang. Kan kita temu kok wis wani bilang sayang. satu deh malam minggu aku emang ayu jong gawe kelop Yo. Neng Semarang Mas, gabung selendang biru. Ojo sembrono nadyan aku janda baru.
Deg-degan tok. Piye ganti oper posisi Mas, gimana man rokokmu tuku Oh iya. Tutupno. Iya. Deg-degan ya segene. Mas, gimana man rokokmu? Aneh juga rokok aneh gitu ya. Deg-degan, hatiku deg-degan. Nalikane aku krungu kabare. Ora nyono. Ora kakewa. Apa bener? Wis bisa. Tatapan mas Wes. Terus kok Pak. Oh. Tatapan mas Seduk. Sepumu rawuh Sinten? Pak Dalang. Oh, Pak Guntur. Pak DPR. Oh, Pak di DPR. Provinsi. Pak Dewan. Pundi? Pak Dewan. Pundi? Sing karo kowe tresno. Oh, iki lho. nggih Pak Guntur rawuh nggih niki Oh, sementara bapak iki angkatmu lho. Bapak Dewan Provinsi PDIP. Niki wau sampun BA, niki wau nembe dugi Mojokerto. Dados Wonge Mojokerto wong wis siap kae lho. Siap pisan neng ndi? ning omahe dhewe. Mas tahu. Enak. nalikane kapange kali sampeyan tak kira sampeyan seduga lan sebulane sampeyan duda Yo, Getute tela. Yen wis metu akeh kono kita Duku aku tak semada lagi ketemu kok wis wani bilang sayang Getute malam minggu. ya wong ayu dadi kandelane atiku. Menyang sungguh aku selendang itu aja sembrono nantian aku sendang sampai Mas Gondrong itu. Wong yo kertas dhek yo sik disimpen. Wong iki kertas mabengi lho kok sik aku diasto. ora waku dhewe isin lho. Ya Mas, iki diaturke saka Kertas dhek iki ketut tak waca. Oh nggih menika saking Agung Jaya. Iki nek ndelok gambar iki mesin jahit iki. mesin jahit itu. Oh iya. Ya. Agung Jaya. Ya sapa ngerti kuwi? Benang iso nggih. Nek kertasé jero. Wah, alhamdulillah. Weh, Wes. Ngeten iki kelingan ketoprak biyen ngeten iki, Bos. Seswa budaya. Yo awake dhewe iki duduk sama Rita. Nah. Oh niki wau dipun paringi rokok Surya. Suka oraan tapi dapat dipercaya. Oh, Surya. Ji Samsu. Ji Samsu jiwanya sungguh-sungguh supel. Oh, rokok nopo jenengan? Bentul? Betul, biru. Saben-saben mesti nutul. Loh, jelas. Oh, ini kan tulisannya Mas. Cek pangapunten. Untuk Mas Dalang Sumgondrong yang di Pakeliran, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya dari keluarga besar Agung Jaya. Nyuwun Gending Terminal Medengawi. Ya, dengan ini saya melampirkan pesan salam dari seluruh warga masyarakat Kabupaten Tulungagung. Ya, siap, matur nuwun. Ini ada sedikit angpau untuk Mas Gondrong senilai 1 juta rupiah. Oke. Iki matur nuwun. Loh, ora enek iki, Mas. Tulisane ndi lho? Niki lho. Niki lho. Nek tulisane teng mriki lho. Aku ben marem ngono ya. Bukamu kuwi lho. Ya mek kuwi tok. Loh. Wong enek tulisane 1 juta kok iso kuwi tok piye to sampean iki? Iki lho, 1 juta rupiah iki lho. Delok jajal. Kek rasa maca kowe kok. Dah lah.
Kiki 1 juta rupiah ki lho kok iso. Sing buka won iki Mas, ben dirampungne sik ben tanggung jawab. Wong kok iso entuk angpo barang kok iso. Kok kayak kleru iki. Lah. Iki lho untuk Mas Dalang, Mas Gondrong yang di Pakliran. Saya titip salam untuk warga masyarakat Kabupaten masyarakat Tulungagung minta lagu Terminal Madiun Ngawi. Dengan ini saya titip angpo nilai 1 juta rupiah niki lho wis jelas kok iso. Ngono. Sing buka wae Mas Kluthuk Mas. Tanggung jawab. Jo, kowe tanggung jawab iki nyambut gawe padha kringetane kok iso. Ngono. Nyapa kuwi lho? Mbak lah, iya ta. Wis jelas iki. Bapak niki lho. Lho. 1 juta ki lho ndang diwehke. Kayak kleru kok. Lho, kan lho wacane to 1 juta ki lho rumangsamu. Kuwi tulisane yo. Lho, Mbok picek to. Duwe 500 tok lho. wah ini Mas, ini terbukti Mas nih. Kamu itu tidak selalu menanamkan kejujuran dengan satu rombongan kok. Sumpah kok. Kamu iso ngene iki sing nabuhi kene iki iso numpang sing enggak ngene iki kok. Tapi Mbok sumpah dhewe. Ora iso. Duite sak yuta kok 500. Pun ditampani Mas. Awake dhewe wong jujur e kok iso. Ora. Aku yo wong jujur sak kecamatan. Ora, wong sing buka sampean kok. Mbok picek to 500 tok. Salahe buka. Wong ki nek buka tanggung jawab, iso gelar kudu iso gulung. Padahal tulisannya 1 juta. 1 juta kok 500. Sini 500. 500 tok. Ora ngurus. Sumpah Kuwi 500. Agung Jaya aku ora mudeng aku. Sumpah kok. Karepmu urusono. Anu Agung Jaya niki timbang kula dikeroyok kurang 500 ini kok. Nah, iya ta, iya ra, domongi wong ki konsekuensi. Didelok ngono lho. Aku ibu paling ngemis asine kok. Yo bene ngemis formal kok iso. Kamu Tibake pun genep 1 juta, Pak. Jenenge sini kowe. Aku ngene lho, Duk. Oleh duit ki yo maren tapi lek carane ngono yo ora penak ning ati. 1 juta. Iki mergo yang ngene, Bos. Aku jane ngene. Sumpah, aku jane yo isin ngene iki. Tapi carane kan keikhlasan beliaunya. Lah dia kan nyambut gawe bareng. Iki kudu didum. Ya oke. Rekoso siji, rekoso bareng kita masuk. Duduk sama rendah. Berdiri sama tinggi. Jalan proses ngoten to riyen. Ya ora. Ya, sinden ki yo didum kloto. Ora pertolong dulu oke lan sidike. Ya nanti 300. 300 saya. Yogo 200. Ini lho penak. Dadi didum kloto. Ketenak jelas. Derek Masun ki transparan. Ngono, musik. 200. Ngono. Lho, penting ngene iki. Tukang sone ora mbok wenehi. Sik sama 200. Lah, dagelane ra usah. Loh, Mas Sun. Aku isin aku. Lah iso menengo to. Jo aku. Loh, Mas, Aku mau ngomong dalang sugih ta. Omane perkara isin karo ora. Kabeh iki nyambut gawe bareng. Berkah. Aku wakilno aku. Rezeki. Wakilno Wis aku. rezeki ngene iki. Lek kayak kok tarik kabeh kok kene aku gelem. Rezeki ngene iki diduk. Ngono. Kabeh rata yoga entuk sinden entuk dagelan entuk Masun entuk musikin. Aku entuk lah sampean. Lah aku kene aku iki ngene. Nah ngene. Lho lah aku. Oh iki. Nah, ngono lho. Ya. Nah, ngono. Lho, lah kuwi jenenge ngene salah. Ngene. Piye-piye iki pengendalinya situ kok. Oh iya sampean ngene. Nah, Ngene. sing adil. Lho lah sampean di Anu mau kurang 200 nggak? Lah 200 tok ya? engko sewengi ya cukup engko. Wah, iki blesek. Berarti wong lore lecet teramu. Jan lecet. Lah ya lho kowe ya lecet kaya ngono kok. Sing kena dilecet jog lidik. Kowe kok sing dipinteri jog lidik. Panjenengan leres Pak. Lecet kalau sing kena dilecet ya. Lah ya padahal kowe ya lecet to jane. Tapi kok kena dilecet jog Pokoke lidik. didom Mas. Oh ya ditutup. Lah kok ditutup. Wis nek dhuwit sampe. Sik tenang sik. Wis rokok dumen iso buka apa ora? Ngerokok ya enek dagelane. Mungkin no. Karepe nek banyolan apa neh iki. Loh, ini partisipasi kok. Kesuksesan panggung tidak ada yoga atau pengrawit dan pemusik penonton. Nggak bisa. Tidak ada artinya. Ngono. Dadi penonton ya dikeki ngono. Ngono ben melu ngrasake. Sitok-sitok ora ketang. Ngono, iso melu ngrasake, melu delok, melu nyukseske kok iso. Ngono. Ayo Mas. Saya kabeh iki penting ngeten iki. Yo. Sing nonton kae ra anu son. Operator. Nah, ngono ora Jaga, kabeh iki penting. Ngeten iki. Penonton siji-sijiknya. Nah, Kalau siji didum. nah yo ngono. Iki sing dalani duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Bukan tak dume kene. Bukan pangapunten Mas. Kula kali niki ra tau kok. Lah mesti adil ya lho. Nggih. Nggih leres. Iya.
Ngono. Ya. Ya ini lho sak pak. Eh. Ngono. Rokok ki moro-moro takok siji padha sijine. Lah ngene lah adil. Ceklen. Oh iki sik. Nah. Ya Erek awakmu. dagelan apa neh. Sik to apik ki Mbah Jorono iki. Piro iki? Loro. Iki piro? Loro. Nah. Ora ngerti Mbah Joglo Joro. Oh. Ya iki wis ngono. Dagelane sing enek-enek. Piro we? Telu. Iki piro? Telu. Nah. Ya wes. Nih wis sip. Piro wi? Papat. Aku tak sing tuwek ngalah loro wae. Oh. Lah iki lho Mas, wong nek ikhlas ngene iki lho. Kan penting Mas. Karo Adi ngalah. Dongke, Karo Adi ngalah. Kulo tuwek ngaten iki. No, Dadi wis. kabeh niku kudu didum. Wong sing diwehne saka njaba, dilebokne ning jero kudu berbagi, kudu Iya. adil. Aja nganti wonge terus drembuk. Dongke no Mas, aja sok rebutan. Mas, rokokku Surya lho yo an. Surya sak pak isine pinten to? 12. 12 bagi loro. 10. 12 bagi loro. 6 to? 6. Lah kok papat ki? Kowe kita ganteng yo. Kita Mas- ganteng yo. Mosok pabrike salah to lek. Lek ngepaki mosok salah Saya pabrik. tak mang lek ngitung Eh. Langke Mas, wong sak pak isine 12 lho. Katane kabeh iki lho. Kok kowe kita ganteng ya pekok kowe asine. Wah. Iki jujur lho iki ya. Iya, enek banyak Ya. ono apa neh. Ya. siji. Piro? Siji. Tak sai. Nah, ngono lah adil siji Ya, ya siji. Adil. Ah. Lho, Piro kuwi? loro Masun. Ah, Hmm. ya piro iki? Loro lah padha ngene lho. Enak. Kudu omongi padha. Ya. Telu. Piro? Telu. Aku ki lek karo awakmu, kowe dulurku lho. Ya, ya, Aku ya. ora mungkin ngapusi kowe. Ya bener. Aku wong tuwek lho. Kowe nek nganti dulur Nah. padha dulur ngapusi dagelan ngendi Iya. pegatan. Piro kuwi? Bisa. Telu. Piro Telu. ki? Telu. Nah, ngene lho, jelas iki. Ngono. Ya. Iki Karek piro ki? papat, Karek piro ki? loro. Aku tak ngalah. Loh, nyapa to kok ngalah iki? Ya kudu adil to. Wis aku tak ngalah santai wae. Ya tapi kok panggap papat to, Pak? Kudune lak yo 6 to iki. Bangga pekok lho, geting aku iki. Lah kowe Kudune lak 6. saya tau kowe kok Kok jam-jaman. papat iki lho? Lah Yo kowe kok- ngengkel lho iki. Sik, baleno. Nah, salah. Aku ora trimo. Ah, rokok ngisi-ngisi iki Iya. didelok wong akeh lho iki. Yo ngisi-ngisi. Iki YouTube sing delok ya ewon. Seniman. Rokok kok nyop lagi. Siji. Iki piro? Siji. Tani Wasono to. Padha sijine. Ngono lho, jelas. Tak saiki lho. Nggih. Piro kuwi? Loro. Iki. Loro. Nah. Wis padha lorone to, Lah Mas. iya bener. Ngene. Piro kuwi? Iki telu. Aku juga piro ki? Iki telu. Nah. Hop. Lah sampah iki ra mbok delok iki. Mbok lebokne kantongmu lho iso. Dah matane kok roh ya. Kok isine 12 kok bagian 6 apa ora? Aduh yo. Misle apa Ya. iso. Katek loro. Terange ya. Lho Apa? langke no niku. Anu pojok dhewe Pak sing rada mblegenek, Pak. Ndi? Kae rada luwemu enake. Kae jelas. Kene. Kene Dok, sinten Pak Sun? Rokokmu kene pake kae disebar. Oh iya sik. Sing pundi, Pak? Oh iya sik Hei, bisa. Cuk. Sing kok sak ndi? Wis lho, setelah enek lho. Ya, Aku Kene nyapa. papae. Pak niki Pak Wis ya lho. genepe sak Gembe pak ya. niku Pak. Wong ngono ta. Sinten? Yo. Yo, oke. Apa iki? Sapa Dok? Loh niki Oh iya. is the best. Dok. Kene nduk, Len. Cintaku sekonyong-konyong kodhe. Karo kowe ndak ayu sing bakul lemper. Lemper obat. Ya rapatok sedinane sirang liya. Goyo no. Cintaku semuanya kadar. Durung demo wali lanjur. Motor gerak sekater. Tak ambiri ayo tak jabut. Tantangan bebek Rambut tulangane bumbik malah kowe lumpung kencing ora patek. Neng awak nganti susah. Joko jero sing tak pikir nyambuni kaya ngono. Lembang jambu gaglang di tangan ular. Cintaku sekonyong kadang. Olah kakak rambutnya kokak-kokak. Aku kembali cuma rambutnya apa. Iki lek nyanyi wong apik lho iki. Wah niki Loh. wajahnya wajah India Pak. Iki lho sing cilik iki lho. Nun. Sing gedhe iki ya apik. Kuwi kaya nom-nomane Lucy. Nah, Kalau Om Bluduk. Wih. Jadi Putih. Kira tenrono to apa? Lah iya. galak men iki.
Sinden kuwi ra kena dikasar. Gak iso saiki gak iso. Iya, Sehat ya. iya sehat. Ambungan aku tuh. Kene, Dik. Oh, jodoh. Khusus sampean tak buatkan suasana yang kita agak beda ya, Dik. Kenapa Mas. itu Kang Mas? Besmu sak piro, Mas? Yes. Ya. Ku milik gaya. Kau milik gaya. Oh, sing lanang gendeng kok. Ku milik gaya. Kau milik gaya. Merah diri gaya. Merah diri gaya. Siapa tahu ya Siapa tahu nyaro. Merah diri gaya. Merah diri gaya. Ku milik gaya. Iki nyapa? Musuhmu kuwi lho. Wah, mbok salah sing enom lho. Ora, wis kene. Iki kaya Sri Devi. Aku gak ngono Hey, kuwi. Sanjay Nah, Dut, kuwi, nah. Sanjay Dut sama Sri Devi. Iki mitun karo serigala. Iki tadi. Nyatek sama. Tak mitung karo mie keriting. Ayo, dadah. Kuwi lho. Mitun karo mie gacoan iki ya. Ya ngono. Kita asik ya, Dik ya. Iya Mas. Lah aku piye kae Iya, aku yo tak kayak- pengen. tak kayak. Anu, Kayak eh, merayu-rayu eh, lagune eh, cinta-cintaan. Mayor. Mayor. Minor. Hamko hami se curalu. Asik. Di mega hidup Dum Subhalo. Bijak lah aku. Nyapa, Mas? Baru tak jalur gini lah kok kulitnya kitut kok. Ngawur apa wis ketuaan kok. Kok iso ndledek kok iso. Ayo jajal. Nyanyi ya. Kainen. Wadadaw wadaw wadaw taw wadaw wadadaw wadaw wadaw taw wadaw wadadaw wadaw wadaw taw wadaw wadadaw wadaw wadaw taw wadaw. Lek cari dulu lek. Bojoku gendeng. Piye? Bojomu latah kok iso. Urung tutuk oleh nembang urung tutuk lho. Ngene lho. Tuk, jajal ngene lho. Jajal Mas, jajal. Unggahno saiki, unggahno siji. Halo, iki Dek, tadi Dek, gila. tanganmu nih, Dek. Tanganmu nih, Dek. Tanganmu gini. Nah, gini lho, gini lho. Gini lho. Nah. Tuh lho, ada wadaw kok malah ngendentok kowe iki. Kok iso sing kuwi mau nadamu. Nah. Nah. Wadadaw wadaw wadadaw wadaw wadadaw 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 wadaw wadadaw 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 wadadaw. Neng apa sikilmu sing keneng Dik? Neng apa sikilmu sing kiwa Dik? Neng apa sikilmu sing tengen Dik? Neng Masa India metik kok sikil iki jane bojo asam urat iki. Sikile Kok sikil. kowe kesuwen ora ndambok piye ngono kok. ya, oke. Yo. Tanganmu ngene. Tuh. Nah, ngono terokne. Wah, Nah, kelekmu mbok kerok. Gak. ngono. Wah, hirumu bodimu ya. Lah, kuwi bakpo kok iso. Oh, wat. Wadat. Anu, iki kita bakal kopi pinka. Ya kuwi basur bae. Bakul. Aduh, gila nih sisi. Ya, Ya wis nembang. Jangan ditutup lagu terakhir ya. Nggih. Ye. Ora krasa mesuk. Yo. Ora krasa Masalah mesuk. gini. Apa? Kuwi ben jumeneng. Anu, coba nandap ben jumeneng meneh. Oh, karo Nanda tambahin Duk Karo kene. Nanda. Coba wadadawat. Nanda. Neng apa sikilmu sing tengen Dik? Aku mau itu telek. Bocane latah ngono kuwi lho. Domo. Iki lagi India senggaan sih kamu diterek ya gitu ya. Ora. Berarti kata lagi Indiane nrudus. Iya ngono.
Lucu bocah iki. Lucu dong. Lho apa enek kok India. Dadi nyatu sinden kuwi nek cirine Dede kuwi. Nggih nggih. Nggih. Nggih rada seloyo titik. Aku Kok iso. ditambahin nada nggih, Po? Ya ndak? Ya, Jumeneng. Anak jumeneng. Oh, Mbak Ana, empat parang gono, Ndak empat presiden. sore. Dadi tak bagi Nggih. enek sinden goro-goro, enek sinden cangian. Oke. Nah, Ono kita si- jumeneng. Oke. Sinden tancap kaya nih. Wah, malah enek Nada. Mana? Ngomong apa kowe? Nada loh. Kowe ngisin-ngisini. Amin. Amin. Kowe mau ngomong apa sih? Oh, ngisik. Ora. Ih. Ora. Aku wis Amin. gak Ayo, wani Kak. jarak. Aku tahun, hei, Hei. tahu tahun 2017 piran lho kae. dadi ben Linggo nimbang. ning kene domungi. Cara timbangan ben nimbang lah ngene. Ngono ndak? Yo, alah aku kok ndek. Wah. Pertanggapan ke kong omah terus nyapa, Dik? Yo kelon no. Ah. Ya. Wah, seneng to kowe. Seneng ra kowe. Kowe pomok kowe malam pertama karo iki neh. Semangi entek kowe. Lho kowe. Sida ning apotek terus kowe. Engko lek joget Ayo. enek mubenge Oh, no. los, gayane los. Krungu instruksi ke bapak krungu. Nggih. Lakune lagu Banyuwangi. Heh.